Bolu pisang kukus tanpa telur. Saiki mendino udan lho guys, terus pengen ngemil ae hawane. Nah, iki mau enek pisang wis kedalon yo guys. Mari ngono aku tapi kok ganti telur yo wis lah gak usah diweki telur langsung digawe ae. Iki resepnya syukur ngawur pokok tak kira-kira ae yo guys, tapi yo dadi ki. Gedangnya wis tak penyet-penyet, terus tak tambahi tepung terigu, terus tak tambahi gula, mentega sing wis dicairne, terus tak tambahi susu cair. Lek gak enak susu cair tambah banyu gak popo. Nah, adonane terus dimeneng ning ngene iki, ditunggu sampai 10 menit. Bahan pengembangi soda kue karo permipan iki mau aku yo guys, mergo aku gak duwe telur, tapi yo gak popo yo pangkat dadi. Nah, iki mengadonane wis meneng 10 menit, terus tak buka, terus tak cetak ning nggone adah ngene iki. Terus tengahnya tak weki choco chip ngene yo guys, terus bareng ngono engko dhuwure ditutup karo adonan meneh. Jadi choco chip iki nek nggon jerone adonan ngono yo guys. Nah, iki wis siap dikukus. Iki dandange dipanasi dhisik ya guys, sampai uape uwakeh kan wis umup ngono banyune. Lek gak ngono engko gak iso mekar. Nah, iki adonane wis mumbul ya guys, iki wis meh mateng. Lek ngukus ya kurang lebih 15 sampai 20 menit. Taram, wis dadi guys, bolu pisang kukus. Iki menul-menul lembut tenan guys. Yo wis, selamat mencoba di rumah.